Mana kula nu sering ngantos saniki kula mboten pamer nggih. Dari Narukan ke sini kula biasa ngebis, ya biasa berangkat sendiri. Biasanya kula temandangan gitu terus anak kula piyambak Hasan, kadang ya Mbak E. Supaya terlatih bahwa semua itu perjuangan. Karena wong-wong bandar narkoba wae ngedaro kemaksiatannya sedemikian rupa. Masa kita enggak mengedarkan kebaikan. Saiki ya akeh kiai nek ora diundang ora teko. Sing ngundang syaratnya ngene. Itu apa-apaan? Bandar narkoba itu aktif loh menyebut pasar. Tapi kita orang soleh nyebar kebaikan ngenteni ditimbali, diaturi, dihormati, nah ora tersinggung. Tak tekani aduh-aduh jebule ora roh hake kiai. Sarap cara kula ngoten. Ngamal ikhlas wae. Pokoke inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Sudah ikhlas saja. Bukan apa, karena nanti kita ini dibanding wong dolim, tak jamin. Kalau sampean ingin tahu dalilnya tadi, ketika sahabat mengadu luka dalam perang, ora diapresiasi pangeran malah digojok in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Pakai hamzah. Dari kata alim, alim itu sakit. Ya, tidak pakai ain tapi pakai apa? Hamzah, ya, karena maknanya sakit. Jika kalian merasa sakit ketika perang, orang-orang kafir pun ya sakit. Namanya perang kan ya sama-sama luka. Toh kamu punya kelebihan watarjuna minallah ma la yarjun. PKI wani perang, padahal demi sesuatu yang nihilisme, ngurati pangeran. Mosok wong Islam ra wani perang demi kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Lan kula mboten nate ngeluh. Kula nuruti kecewa beberapa kecewa di murid ngene iki ora kecewa-kecewa. Tapi nek eling iki perintah Allah, alhamdulillah. Wah, pol alhamdulillah. Sofyan As-Sauri udah diwali ruang wiridan wakeh kok kowe mboten biasa wiridane Sofyan As-Sauri. Tapi dia punya penemuan ilmiah yang luar biasa. Kira-kira nak geng Cina, kayak ning TV lho kan, geng Cina iku nak majikane turu dijogo gak kira-kira? Dijogo. Urung diceluk wis tembe. Pengawale. Sewangar-sangar pisan tatonan. Kowe gelem ngono kan aku turu kok suwe jogo. Engko tapi omah darani tolak santet. Apa dipacaki yo? Celananan dasinan terus koyok pengawal presiden wis ben rungono ya. Cina itu kira-kira bose turu iku dijogo. Napa? Sufyan As-Sauri itu sederhana. Dia jadi wali itu sebabnya lucu. Dekne iku mesti tok masjid sedurunge azan. Sebelum azan. Jadi agar misalnya azan kurang 10 menit. Sufyan As-Sauri yang terkenal alim itu gurunya Imam Syafi'i. Di antara guru beliau kan namanya Sufyan apa? As-Sauri. Imam Malik itu hanya di antara. Malah yang membentuk banyak Imam Syafi'i termasuk Sufyan As-Sauri dan Sufyan bin Uyainah. Itu sebelum 10 menit atau sebelum 5 menit sudah di masjid. Ya dia ini biasa nih masjid. Dia ini wong alim dari rapati wiridan. Kunane kuno wong alim rapati wiridan terus sinau ya mutolaah ya. Dan itu ya wiridan, jadi wiridan wong alim seperti itu. Ditanya, kenapa kamu gitu ya? Aku ora kepengin dadi kawula sing elek. Yaiku moro nenteni diceluk. Ya saya misalnya gini, saya misalnya sebagai kiai, ada orang lagi ya, saya misalnya sebagai kiai yang menugaskan Mustafa tiap jam 7 itu nyapu dalam. Saya ulang lagi ya, saya misalnya jadi kiai yang punya candalem atau pembantu lah, khodim kalau dalam bahasa pondok, nyapu jam 7. Setiap jam 7 Mustafa nunggu saya panggil ke situnya. Mus nyapu, nggih. Nek dipanggil ya ora rono, angger nggih. Itu pembantu buruk apa baik? Yang datangnya nunggu dipanggil. Buruk. Harusnya dia kalau tahu tiap jam 7 nyapu ya sebelum jam 7 sudah stamping. Jadi Sufyan As-Sauri, saya malu sama Allah. Moro masjid ngenteni diceluk hayya alal sholah, ayo sholat. Gara-gara itu kan satu logika. Gampangannya buruhe wong fasik wae setempe sebelum dipanggil. Ini buruhe pangeran, moro masjid ngenteni diceluk, malah ngenteni komat bareng sebagian, paham? Oh, itu satu hal yang nyuwun sewu ndak baik. Nah, kenapa ndak apa-apa? Ya saking apikane pangeran, saking apikane pangeran. Ya selama ini kan gak apa-apa, mergo saking apikane pangeran. Tapi Sufyan As-Sauri itu begitu cara menganalogi ibadah. La takun kal abdis su, kowe aja koyok budak sing elek. Moro majikane ngenteni diceluk. Kan sudah rutin kalau zuhur Allah manggil kita, kalau asar kenapa kita nunggu dipanggil? Harusnya standby. Itu pikirannya Sufyan apa? As-Sauri. Malahnya dilatih. Senajan toh kamu ndak harus, paling ndak siap-siap lah. Paling ndak apa? Siap-siap. Misalnya setelah adzan ya sudah siap-siap, pakai baju bersih, sudah wudhu, dalam konteks mutahayyi li sholat, bahwa kita benar-benar siap. Makanya ya tadi, kita ini malu sama kelompok yang buruk di luar kita, di luar sana. Ternyata kelompok buruk ini punya sistem organisasi yang sehat, ketuanya dimanja untuk setoran, rokok wae ono sing nyumetno. Ya ta ora? Keamanannya dijaga. Lah nanti kita ngadepi kiai, kamu akan ditanya itu sama Allah. Agar kebantah ditakoki mau. Jadi Allah bikin keburukan itu untuk pembanding, apa? Untuk pembanding. Makanya Nabi ketika para sahabatnya ngeluh atas itu semua, malah digojlok Pangeran apa? In yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhum misluh. Jika kamu luka karena perang, orang-orang kafir juga luka. Jika kamu dalam ngiyai ada masalah, memangnya badan narkoba agak ada masalah. Jika kamu mengedarkan mazhab ahli sunnah ada masalah, memangnya pengedar narkoba agak ada masalah. Toh mereka dalam segala kesalahannya berani resiko. Kamu yang katanya orang baik, arep-arep ganjarannya Pangeran, kamu takut resiko. Ini apa-apaan? Cara Pangeran ini apa-apaan? Nanti di antara hisab Allah terberat adalah apa? Orang soleh dibanding wong dolim. Yo rada ngeri. Tapi ya muga-muga disepuro Pangeran. Delok rai-rai ngene iku melas kita wis. Jadi mulane kula niku seneng jenenge ngaji ku seneng. Wis kula anggap mawon. Jika orang-orang buruk saja menyebarkan keburukannya. Orang mengedarkan narkoba itu kan menyebarkan apa? Kenapa kita orang baik tidak berani menyebarkan kebaikannya? Dan mereka dalam menyebarkan ada risiko berani. Kenapa kita tidak punya keberanian dalam menyebar kebaikan? Karena nanti ini jenis yang enggak diapresiasi Allah. Kalau kita ngeluh itu apa? Jenis yang enggak diapresiasi Allah. Jadi kan ngeluh malah dibully oleh Pangeran. Gayamu jenggoten, gayamu raimu khusuk jebule. Cemen. Yo wani kan yo. Paman-paman tak tuku jas ya apa? Kowe nggokno kowe kan. Engko nang keliru mah. Ora tau jas. Malah nggoknone kuwalik. Aku ya kadang kepengen dadi kiai gayane, kadang-kadang ya kepengen nggo menandingi di luar sana wong kok cek gayane ngono. Aku kadang-kadang kepengen kan. Numpak mobil ke bukakno pintu ben di luar sana kan ya begitu. Sekali-kali kan kapan-kapan ya. Sopo ya seragam ya apa pas pampres. Wis. Nak kiai saiki kan sono banser ya, gaya ya. Wah bolak-balik agar pengajian. Gus dikal banser dak, waduh malah bingung. Kula nu kesuwen dadi sufi, dadi nganti napa gak selera kula. Rodok-rodok error kula masalah selera nu rodok masalah kula. Tapi ini cerita saja. Jadi kalau ada kiai yang kerso dikawal, kerso dihormati, ki ora usah gedhe. Husnudzon piye-piye di luar sana kadang orang diperlakukan sedemikian terhormat. Mosok kowe ora ridho ada orang soleh dilakukan apa? Terhormat. Tapi ada kiai-kiai yang milih sufi, hidup lo profil saja, santai nggih monggo, mergo orientasinya akhirat, sehingga ora kepikiran harga diri duniawi. Yang legowo lho, aja kok terus hasud kowe sufi gedeng kiai sing terhormat, utek kok eleke ngono. Engko sing seneng terhormat, gedeng wong lo profil, ini zillatul ilmi. Ini kehinaan bagi ahlul ilm. Ahlul ilmi kok dibaro, ya ora usah kritik-kritikan ngono. Sampeyan ketemu pangeran sing selamat itu wong ikhlas tok. Wong ikhlas itu sing ora kecangkeman, paham ya? Biasa wae roh dunya biasa. Ya kula niku roh sampean wis biasa. Mbok salah mbok bener ya ora tak pikir biasa. Ora takoki pangeran, hak lah umatem salah kok mbok barno. Lah mun ngertos wis mun jenengan tulis mun bakat salah. Salahmu mbek tulisanmu nek ape salah dhisik ndi? Dhisik tulisanmu pancen wis. Rai salah wis ditulis ning lemah. Rai salah. Dan kesehariannya selalu menambah kesalahan. Ditulis mbek pangeran. Lah sing nyelamet to piye? Wa antal ghafurur rahman, tapi aku pangeran sing akeh nyepu. Muga-muga kowe mlebu ngono. Mulane donga istighfar faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Salah kita ini banyak, tapi tetap kita berharap sepurane pangeran karena Allah yang zat sing akeh napa nyepurane. Bukan karena kita melakukan kebenaran yang ideal, tapi karena Allah memang akeh sing akeh nyepurane. Masyhur dungane Nabi Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun antab lughani. Ya Allah, jika kebaikan saya tidak layak untuk mendapatkan rahmat Engkau, rahmat Engkau tetap mampu, tetap layak untuk mendapatkan kita. Kebaikan kita mungkin tidak cukup untuk memasukkan kita masuk swarga. Karena sebagian ndak ikhlas, sebagian profesi. Saiki koyok dakwah. Orang mesti ikhlas, kadang profesi. Nak ora wayahe dakwah iku ya rada rapati di dhuwit, nak musim dakwah duwe akeh. Itu kan rodok profesi. Kowe gething ya keliru, piye-piye sing nyebar Islam ya sing jenis ngono iku. Wong sing jeneng ikhlas malah klunak-klunuk ning omah. Repot pancen zaman akhir. Sing semangat rodok profesi, sing ikhlas modelnya terus klunak-klunuk ning omah. Ya sudah, semuanya itu masalah. Tapi rahmatnya Allah menjadikan semua itu.